Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'di, bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alima wa ta'alim al-naf'a wal-indifa'a al-mudakirata tadkira al-ifadata wal-istifadah wal-hatha ala tamasik bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalala ala al-khair liwajillah wa mardatih wa kurbih wa thawabi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala asyarnu jiramallahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi'ulumi wa alimi sa'iri sa'alihi nafidhan amin fi kitabihi ta'lim al-muta'alim al-anqal wa'lam wa'lam lan waruha siro ngertiya sopa siro ketahuilah olehmu wa'lam bahasa Indonesia apa? Ketahuilah olehmu bi'anna sobro kelawan setuhuni sabar wasabatalan tetap tabah, sabar tangguh netepi aslun iku pokok modal utama kabirun kang gede fi jamil umuri ing dalem sekabeh pira-pira perkara ketahuilah bahwa sesungguhnya sabar tangguh telaten gak gampang pindah adalah modal yang besar dalam segala urusan. Sampeyan kepengin sukses sabar ditelateni. Nah, urusan nopo mawon? Bengkel nggih. Balik-balik kok bengkel-bengkel Urusan bengkel kepengin sakit melok wong sik nggih. Kadang diseneni roda tekek setir. Nggih. Konslet. Nah, niku melok wong sabar. Nukang nggih ngoten, nguli dhisik. Sampai gawe omah loro telu. Nah, kuline cerdas pinter oleh omah telu pun sakit nukang dhewe. Nalok uang sing sabar. Nah, ditelateni. Mboten usah kususu pindah-pindah. Sampai ilmune diserap semua, nggih. Sampai ilmune diserap semua. Itu modal utama. Urusan apa mau nek sampean sabar, insyaallah sukses, nggih. Belajar ilmu nahwu, ilmu sorob, ngapalakan Al-Qur'an nek mboten sabar mboten dadi belajar ilmu faraid bingung dedek diculno mboten bakal isok sak lawase belajar mantek kait bahas mukadimah wis aras-arasen matematika niku dijeguri ditelateni disabari insyaallah faham insyaallah saged ngoten modal utama kesuksesan adalah sabar, sabar niku tangguh, mboten kok sabar gak munggah-munggah sampai 3 tahun. Apa gak munggah terus? Kalau kan sabar. Ya. Gak sabar iku males ya. Walakinnau azizun walakinnau lan angin tetapine sabar. Tetapine sabar azizun iku angel longko jarang. Jarang sekali orang yang bersabar. Mending ali arek ngaji, sing sabar sinten? Nggih. Sing sabar sinten? Wonten sing lulus SD, pindah sanawi, pindah SMP wis mboten boron ngaji. Nah, niku diusahakan pokoke selama ada waktu luang ngaji. Saman seumami mulene maghrib. Pak kula ngaji asar mboten saged, maghrib mboten saged, kula nyuwun ngaji jam 11 bengi. Oke. Sampai itu siap pokoknya. Selama si urip insyaallah siap. Ngaji jam pinten mon? Kok sok mami ngaji asar mboten ndugi, sakete ndugi jam 09. Marani teng pondok, sapa sing ngaji asar? Aku nembel. Mau males. Tak kandakno abang kok. Nembel. Sama nembeli ya cok males. Sama nembeli baca. Ketika sampean baca, sampean mengulang-ulang mufradat. Dengan mengulang-ulang mufradat, insya Allah sampean mudah hafal. Hafal kosa kata, perbendaharaan kata. Kan pun gak ada kitab ya. Tereng. Niku sabar. Tapi jarang sih sabar ngaji
Nggih. Marang ngoten mboten budhal. Marang ngoten pindah, kasusu pindah-pindah mboten saged. Nggih. Amen tingali niki nggih. Kama kila kala kama kaya dina berkara kila kang dingin tiga akan apa syair-syair sebagaimana sebuah syair yang dikatakan seperti ini likullin ila sya'wil ula harakatu walakin azizun firrijali sabatu likullin itu tetap kedua saben-saben suci bagi setiap segala sesuatu ila sya'wil ula marang puncak keluhuran nek sampean kepengin menjadi maksimal niku kudu telaten sama saat ini kepengin dadi pendekar kepengin dadi pendekar waya latihan gak tahu teko sakit ta mboten dikon nangkis malah dikekno pipine mboten sakit nggih nangkise kali keliru kepengin dadi pendekar sekalipun kudu latihan terus sampean tingali sing dadi pemain-pemain sepak bola. Sekali kadek mboten latihan pisan pindho disengkerakaken mboten dipasang. Ini enggak disiplin. Enggak dipasang. Nah niku gak dadi-dadi. Sampai ngipi-ngipi ngipi bal-balan gitu. Niku nek pemain-pemain sing kepengin dadi timnas, kepengin masuk teng klub nopo niku mati-matian. Sak nafasi, sak mlayune wis diperes. Voli nggih ngoten. Mencolot-mencoloti gendeng-gendeng dipencoloti. Cek iso napa? Dadi Megatron. Nggih. Niku latihane mboten leren-leren. Sampeyan kepengin maca kitab nggih ngoten. Sampeyan kepengin maca kitab diwaca terus. Power harus diwaca. Nah, termasuk tandane ilmu sing gak manfaat niku napa? Nek maca bosen. Tanda-tanda ilmu sing manfaat ini masih mau coping 100 mboten bosan. Masih wis tahu mau coping 5 masih krungu ping 1000 mboten bosan. Iki ilmu. Ini ilmu. Ilmu ini enggak ilmu sembarangan, ini dari Rasulullah, ini dari malaikat Jibril, ini dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala sesuatu nak kepengin sukses menjadi yang paling hebat niku harus tekun. Harokatu utawi ana pira-pira gerak. Ojo menengai, menengai. Kadang pulau damel rotok longgar tengah ini bukan berarti saya mempersilahkan sampean bermain-main, enggak, ya, boten. Sampean buka dewi, apalane nopo, dibuka dewi, diapalane dewi, mandiri, nopo, mandiri. Kitab sempurna nanti kalau baca akan, sempurna nanti hatam kalau jelasakan, diwoco mana, tau warus. Hatam ping 10 diwaca male arape maknane terjemahe sampean terjemahno dhewe terangno dhewe pun hatam baleni male sampai ping 16 sampai nek wonten tiyang bahas masalah wudu oh wonten niku ten Safina oh wonten niku ten Siram Taufik oh wonten niki teng Ghoyatut Takrib oh wonten teng Fathul Qorib eling oh ketok kok halaman 16 16 eta titik niku sampai koyo ngoten. Nanti kadang bahas-bahas kali konco-konco kula nggih wonten. Iki apa iki prana? Oh iku ana nang kok khasiatan. Jus sak mene bahas masalah ngene, dibuka oh. Enggak mungkin bisa seperti itu nek mboten sergep. Kok sampean nggih, sampean tak tanggleti. Sampean tak tanggleti. Gone ngombe galon teng pundi? Cuma dok. Gane ngombe galon ning sebelah pundi? Lore musol, musolan di sore cah. Semerap. Mergo kan sering ngriku ro. Tower semerap. Semerap teng ngriku. Nek sampean kula tanggeti, kitab kula Jami'u Durus teng perpustakaan ngadep teng pundi? Sub nomor pinten sebelah pundi? Mboten semerap gak tau buka. Gak tau semerap, gak tau ngriku. Mboten semerap. Jadi nek sampean kepengin semerap bahasan-bahasan kitab sing nanti pengen pelajari waca terus sampai paham. Nah, sampean gak mungkin desa ke Semerap, desa Kedondong nek gak tahu jalan-jalan teng Kedondong. Sampean kelilingi terus. Oh, sebelah kene Om Mas Adib. Mulan didik jret pundi? Nelsan. Om sampean mulan pundi? Om sapa?
Loh, lali. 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 Krishna. Ferdi. Krishna ono kebone sik iki. Kebon napa niku? Kebon jeruk Jakarta. Terus-terus apal mergo sering liwat. Sampeyan nang kitab niku ono sering maca terus Al-Qur'an sampeyan maca terus. Surat Al-Kahfi halaman berapa? Nah, mergo diwaca terus semerap oh ben Jumat maca Al-Kahfi halaman sakmene, halaman sakmene. Niku kitab nggih ngoten. Jadi kitab niku satu kitab, niku seperti satu RT. Nggih. Oh, bakasan iki ngene, bakasan iki ngene sini ngoten. Kaya ruangan tersendiri. Ngoten. Makane para ulama niku bertamasyae menjelajahi kitab dari satu kitab ke kitab berikutnya. Fayam bagi walakin likullin ila sya'win ula harakatin, bagi setiap puncak keluhuran itu harus ada gerakan, harus ada usaha, harus ada usaha. Walakin ini gini, walakin lan angin tetapi ini azizun iku longko firrijali ing dalam biro-biro wong lanang sabatu utawi tetep sabar. Wonten sing mondok mboten sabar nggih. Mondok anyaran kait kerasan nggih, seneng kerasan koncane akeh kerasan. Para ngoten mlebet sekolahan kena pelajaran nahwu. Nggih. Wis gak sekolah wis melok dalem ae ya kayak pelarian gak oleh. Ya, tetep ditaklukkan iki kudu tak apal masa iki nek kadek gak apal sampai mati gak apal aku tuh apa bareng apal pun sampai mati apal. Jadi problem ini kalau tidak kita selesaikan selamanya akan menjadi problem. Kalau kita hafalkan kita selesaikan, problemnya sudah selesai. Diperes utak ini diperes. Nah, sama semerap lading ya. Pisau nek mboten nate didamel, disalep pun jeding, terus suwe-suwe nayeng. Otak yang ngoten nek biasa kayak dulinan terus, dicak mikir dite, jarene capek sih. Manja loh, ya. Manja. Walakin azizun firrijali sabatu, akan tapi sedikit sekali laki-laki yang tangguh yang sabar. Maten ya. Sampe tingali santri-santri sing sabar. Mondok sampai 10 tahun. Kelas 1 pelajarane selesai, kelas 2 selesai, 3 selesai sampai 10 tahun. Wong ansale iki tapi kuat. Alim. Alim. Akhirnya kepengin tengok-tengok mboten saged. Terpaksa nggih. Wong kono njaluk ngaji, kono njaluk ngaji, kono njaluk ngaji wis kadung ah. Bajinge tengok-tengok gak kober. Njaluk ngaji, dakwah. Daerah ngriki ilmune disampaikno kabeh. Ngoten. Fayam bagi mangko sayogja li talibul ilmu kudu wong kang golek ilmu ayas buta apa yento tabah tetep niku istiqomah continue. Nek wayahe ngaji asar setiap asar teko, wayahe ngaji jam 2 oh teko, wayahe ngaji subuh teko niku sabat istiqomah. Waya spiralan sabar sapa talibul ilmi ala ustadzin ing atase guru, ngadepi guru sabar, ngadepi guru sabar. Kula niki ada kekurangannya. Kekurangane nopo? Gak gelem kereng. Sakjane kudune kereng, sakjane kula mbetok penjalin. Pelajaran wingi tak badhei kabeh. Nggih. Gak iso tangane bunyi tangane udah des wis gak ngaji wis meneh wis ya repot iki ngoten kudu wonten ngoten yen kate gak belajar pelajaran wingi nggih
Ate pelajaran, masuk. Waduh, apa ngene iki padhe? Mene, ngopo iki pelajaran, pelajaran. Tak apa terus metu. Wadai, kira-kira berapa? Kelewat isim apa? Isim mufrad apa? Isim mudhari apa? Jamak taksir apa? Jamak kaisak kafe, kaisak kafe. Ora ngopo. Tak apa no. Mergo napa? Biasa ya arek nek mboten dipeksa rasa-rasen ngapal, ngapal. Mangane kita kudu berterima kasih kepada guru yang galak. Dia rela dibenci demi agar kita berkualitas. Nek piambak cuek dengan kita, wis pokoke sing penting tak ulang-ulang apal gak apal terserah, ngapal karepmu gak apal. Akhirnya apa? Akhirnya sing mboten apa? Tapi nek guru disiplin. Killer, killer. Napa? Dijuluki napa? Killer. Mau ana kabeh, wis mau ana kabeh. Kaon sing wani ngomong, Mas. Nah, kuwi dikongkon ngapal? Ngapal. Iku sakjane kula niku apal niku gara-gara guru sing keren. Nek niku apal mergo karena kesadaran. Niku jurumia jilid 1 jilid 2 apal kata kan jilid 3 pun apal. Tereng diparingi. Pun diparingi apa tereng? Tereng. Tapi 1 2 apal. Insyaallah. Ya pun tak paringi ingin. Jadi apalnya melalui kesadaran. Karep kula nggih ngoten, gak usah dipeksa tapi ngapalno? Dhewe. Gak dipeksa nang coba kelan apa dipijet. Ora ngono tak kon mijeti kula. Kula njaluk pijet sungkan. HP ini gak njaluk pijet dipijeti terus. Halo ustazin, sabar menghadapi guru. Nggih, guru sing kereng, sing galak niku barokai. Wala kitabin lan ing atase nyekeli kitab. Nyekeli kitab. Sama celok Mas sapa? Mas Ilmi kok kita apa dicekel terus sampai kayak ono. Ngali kita apa? Loh, sama sih ngali kita apa? Angkat-angkat sih. Oh, dicekel terus sampai kayak ono. Oke. Wala kita berani atas kitab. Ya diwaca terus. Kula niku kula sampai saniki. Kajenge ngaji teng masjid. Niku tak waca sik. Nah, pawekel kok wae mantun dhuwur, kula waca. Pelajaran engko asar, kula waca. Kadang keturon. Keturon wis. Ngen kajenge ngaji sopo dalu sak derenge tilem pun kula waca sik. Khawatire napa? Sahure mepet, nggih. Kupu sahur, mantun sahur salat sopo marangaten berangkat belum sempat muto. Lah, ngajine terus kait maca kitab. Keladapan keterangannya gak jelas niku gak kena di rumahnya. Jadi sebelumnya niku oh kitab ini bahas ini kok keterangannya ini cerita iki keterangannya ini cerita iki keterangannya cerita iki cerita ini 15 menit 60 menit selesai. Nah, niku wonten ngoten nih. Jadi saat derenge berangkat dibaca wonten kiai ini pun dereng mutolaah ngaji ni prai. Seumami mantun teng luar kota mantuk. Kalau dereng belajar kan prai sik nggih. Jadi kajenge mulang belajar riyen. Kula riyen kajenge ngaji ngeten tak waca dhisik. Nggih, kajenge ngaji tutuke pundi ngoten, kula waca sik. Ono sing paham, ono sing mboten. Karep opo yo bingung aku. Mungkin pas wayahe ngaji dirungokno temenan. Sing pas kata-kata iki karepe ku ya apa. Dadi sak dereng berangkat semerap kemampuan saya sebatas mana nggih. Setelah ngaji dapat ilmu nggih. Terus setelah ngaji kita baca paham keseluruhan. Oh tahu dadah saya ngaji tadi dapat ilmu sekian. Engken mantun ngaji pas kula waca malih niku sik anget. Keterangane sik sik anget. Cara digenen baleni keterangan masih banyak yang ingat. Nah, dari kulorian mantun sekolah mboten langsung mantuk arek-arek teng kamar kula mojok sik teng pinggir kelas tak waca pelajaran tiga kitab.
embun baru mantuk nang kamar. Diarani keturun sampai arek-areknya. Diarani napa? Keturun. Kadang keturun temen. Diarani keturun. Niku trik-trik seperti itu penting, penting. Hatta wala kitabilan sabar ngatasi kitab. Nek sampean kepengin ahli tafsir, maca tafsir terus. Kepengin ahli fikih, maca fikih terus. Safina sulam taufik fadul qor, maca terus. Sampean kepengin ahli faraid, maca kitab faraid terus dan seterusnya. Hatta la yatruka sehingga orang ninggal sapa talibul ilmi hu ing ustaz itu kitab. Aftaro hale pegot. Sehingga tidak sampai putusnya ngaji. Wa ala fannina ingatasi siji fan, siji mata pelajaran. Hatta la yastagila sehingga ora ketongkol sapa talibul ilmi bifanin kelawan fan mata pelajaran akhara kang liya. Nek sampean kepengin mendalami jurumiyah, jurumiyah itu diwaca terus, awan bengi esuk sore cekawan itu terus. Nggih. Terus diwaca. Nggih. Sampai paham. Nek pun paham baru ganti kitab liya. Tapi biasa nek teng pondok, nggih, langsung pelajarannya kathah nggih. Ana fikih napa-napa-napa tadi sidik-sidik ngono benjing tambahi sidik-sidik ngoten wonten sing pondok niku spesialis ngajine nausoro tok mboten wonten kitab lintune wonten ning Jawa Tengah wonten qabla ayyutkina ing dalem sadurunge yen to matengake sop nguatake sapa talibul ilmi al awal engkawitan sebelum kayak ngerti nih sama nih sakjane sebelum Safina sama ngelontok tok gak usah pindah nangguk sulam taufik sebelum sulam taufik mateng faham betul baru bisa pindah dan lian mesti nih ngerti wala baladinan ingin resi siji negoro hatta layan takila sehingga ora pindah sobat talibul ilmi ila baladin marang negara akhor kang wene terus netepi satu daerah disedot ilmunya sampai maksimal nek empun warek ilmu teng niku baru pindah kalau riyen ngriki ngaji teng Durung Bedug sama dengan ngaji teng Durung Bedug ya dipindah teng Jawa Tengah netep ngriku sampai 10 tahun nek liburan mantuk Wahyu Poswan ngeri kemali 15 hari hatam kitab 10 ngaji ini sampai jungkel-jungkel ngaji ini ku 10 tahun okay. Mundut ilmu ni Mbah Him mundut ilmu ni Mbah Said mundut ilmu ni Mbah Adib mundut ilmu ni Mbah Mama Adel mundut ilmu ni Mbah Mun mundut ilmu ni Mbah Naji mundut ilmu ni Mbah Ma'ruf, mundut ilmu ni Mbah Rohib, mundut ilmu ni Gus Hur, mundut ilmu ni Mbah Wi, mundut ilmu ni Mbah Faisal, mundut ilmu ni Yai Istukhri, mundut ilmu ni Tingace ni apa? Pondok Kowata tak elok istan. Walau istan, sak Gus Guse, Kang Gus Kamil, ngaji. Walau i, apa? Gus Wafi, Derek Nyaos, ya. Nah, teng Gus Fuad derek nyaos temuan dan dialog ini mboten pindah teng daerah lintu sampai setiap Ramadan 10 tahun pengeriku terus dan masih ada kitab yang belum saya pelajari sak durung dadi Ramadan tahun niki kitab niki tahun berikutnya atau kitab liyane mana berikutnya tahun mboten nate dobel selalu dapat kitab yang baru ilmu yang 10 tahun barang pun lulus sekolah baru pindah teng Mekah Mekah petang tahun sakjane nggih kurang lah berhubung wayahe rabi mantuk sakjane cara mboten nikah ngoten nggih sik terus ngaji terus wis tuwa wayahe nikah
Niki tetep ngaji terus. Min gairi daruratin, saking tanpa darurat. Nek mboten kepaksa, gak usah mulai, gak usah pindah daerah. Tetep mondok teng ngriku sik, nek ampun maksimal imune pun disedot kape baru pindah. Makane santri-santri Indonesia mantun mondok teng ngriki. Pindah ngriki ngriki pun kape imune dipundhut baru pindah teng Yaman. Pindah teng Mekah, pindah teng Mesir, pindah teng Syria, pindah teng pundi? Wadah. Teng luar negeri. Min gairi daruratin fa inna dhalika mungkusat temen-temen mungkono-mungkono kan kesebut kulau yasikapani dhalik yufarriku iku nopo misah-misahake morat maritake al umura ing bira-bira perkara. Dan kita satu dereng anu gubu pindah mondok nang sarang seminggu oleh apa? Oleh apa nggone warung tok nggih. Ana seminggu pindah teng Lirboyo. Kak kerasan pindah teng Loso. Nggih. Kak kerasan pindah teng Sido Gili. Kak kerasan pindah. Mboten oleh apa-apa. Apal warung-warung tok niki, gak ora apa-apa. Nggih. Apal dalane tok. Ngaji sing tenanan teng sarang kurang tahun. Terus tabarukan teng Lirboyo pirang tahun, teng Ploso pirang tahun. Mau ngoten teng Sidogiri pirang tahun. Wes teng Jawa tok niku wis. Top marko top asline. Kulo riyen berkeyakinan ngeten. Asline gak usah mondok nang luar negeri, ilmu ne Kiai Jawa niku diserap kabeh wis alim. Hah? Alim. Wayus gila. Nah, pindah-pindah ini wayus gilalan nongkol lagi menyibukkan alkohol baing ati. Iki durung mari gopul ya, ya ini. Boten maksimal. Oleh sak cuil. Nah, nek istiqomah niki oleh langsung woto. Ansal male woto maksimal terus. Wayudai ulan nyaknya akan apa niku wau pindah-pindah al auqata ing pira-pira waktu sia-sia tuas numpak bis tuas nopo marangaten din pindah ka ala apa-apa sia-sia ngaji ngriki petang tahun khatam ya ngaji ngriki setahun khatam Sunan Tirmidzi ngaji niki setahun khatam niki niki jos lah pindah-pindah niku wayu dilan ngelarani apa dalik al muallima engku guru nama male pindahin buatan pamit buatan soal mana lagi nang dia ucal ucal gak ngetok mana yang buatan pamit nak udah bilamin dan tapi sama ngaji tetap mereka tetap teng satu tempat makanya sama kalau boleh saya bicara nih ngaji teng mereka gak usah mulai ngaji terus 5 kali nih ngaji nih ditambah 6 kali terus sak jaluke sampean kitab nopo nek kula wis angkat tangan wis ilmune wis tak kene kabeh baru pin kula pindah teng pundi saene ono nang sarang ngoten kula sarang kok tebe Jawa Tengah kula pindah teng pundi nek Jawa Timur mawon ngene nang kene padosaken ngoten. Nek ilmu ini teng kampung ngeriki guru-guru ini kiai-kiai ini teng kampung harus disedot kabeh harus angkat tangan ya. Baru pindah teng Desa Liyo. Desa Liyo sak kecamatan pun disedot kabeh baru teng kabupaten Liyo. Ilmu ilmu ini ulama sak kabupaten disedot baru teng provinsi Liyo. Sak provinsi disedot kabeh baru teng napa? Negara Liyo. Baca. Fayam bagi. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Fayam bagi mongko. Prayuga litalibil ilmi kedue wong kang loro ilmu. Ayas kuta apa yen to tabe sapa talibul ilmi.
wa yaspiro lan sabar sapa talibul ilmi wa ala kitabin lan ingatasi kitab hatta layat ruka sehingga orang ninggal sapa talibul ilmi hu ing ustad.